jadi masyarakat masyarakat jadi masyarakat kami masyarakat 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 begitu masyarakat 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 Nawawi masyarakat Muhammad Hussein Ahmad Al-Asfiyan له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين ثم إلى جميع القبور من المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها خصوصا آباءنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا ونخص خصوصا أهل القبور من هذا المجلس له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawiki kono fasal suci wala yajuzulan ora wenang tidak diperbolehkan apa isti'malu apa nggunakake emas al-ina'a ing wadah adzahabi saking emas wal fiddati lan perak. Tidak diperbolehkan bagi seseorang itu menggunakan wadah dari bahan dasar emas dan perak apapun itu bentuknya. Contoh misalnya jenengan saking sugih, amin ngoten, jenengan saking sugih sampai bingung buat duit ten pundi terus damel gebrakan anyar, damel ada saking emas, damel botol contoh utawa gelas utawa piring utawa untu niki jenengan ganti emas doyo niku mboten angsa. Sebab kenapa? Emas kalih perak niku barang yang dimuliakan, tegese duweni nilai tukar yang tinggi. Timbangane digawe ada, timbangane nggo ganti tambalan untu luwih apik didol dienggo sedekah. Wa yajuzulan menang isti'malu apa nggunakake barang ghairihi ma ing atase liyane dahab wal fiddah minal awani saking pira-pira wadah. Jadi diperbolehkan menggunakan wadah yang terbuat selain emas dan perak. Contoh kathah niki contoh sing luwih apik timbang emas kalih perak niki kathah. Contoh kanggone watu sing damel akik niku. Contoh malih marmer niku angsal. Pokoknya sing mboten angsal ten mriki niku damel emas kalih perak tanpa ada udzur tertentu. Contoh misal untune jenengan niku mantun dijabut iku ora kena diganti sak liyane nganggo perak. Nek riyen kan kathah tiyang damel untu perak niku kan kathah, emas niku nggih kathah. Cuma nek mboten wonten udzur tertentu, tidak adanya perkara yang mewajibkan untuk memakai itu tidak boleh. Saumpama nek jenengan mboten ngangge perak kowe ora kuat iki untu, lagi sedelok wis protol atau tidak ada bahan yang lain selain emas dan perak. Nek riyen kan mboten wonten bahan kados untu sakniki kan mboten wonten. Dados damel emas kalih perak. Tanpa adanya udzur tertentu itu tidak diperbolehkan. Nek saiki ngoten. Terus nek niate jenengan damel pepaes niku damel gaya-gayanan, mleten-mletenan untuk emas, ngalor ngidul sampai pamer untu. Nah, niku nggih mboten angsa.
kedah damel bahan lintune sing terbuat dari selain emas dan perak. Angsal damel dua bahan iku tapi kudu napa gadani undur tertentu. Faslun tawi kono fasal suci. Wasiwaku utawi siwakan mustahabun iku den sunatake fi kulli halin ing dalem saben-saben tingkah. Illa ba'da zawali ing dalem sakwise surupe srengenge liso ini keduwe wong kang poso. Terus siwakan niki bab membahas tentang bersiwak. Bersiwak niku hukume sunnah. Terus saumpama sampean sadurunge salat siwakan. Terus mungkin mantun maem siwakan. Mantun sahur siwakan niku hukume sunnah sedoyo. Kecuali illa ba'da zawali lis-shaimi. Kecuali orang yang sedang berpuasa. Contoh kados ngeten iki. Ini kan poso sedaya nggih. Poso. Nek mungkin dihukumi sunah niku nalikane sampun buka. Nek dereng buka hukume makruh. Jadi tiang nek poso niku menghilangkan bau mulut. Niku hukume makruh. Lah siwakan kan tujuane niku menghilangkan bau mulut. Dan mriki wa huwa utawi siwakan fi salasati mawadi'a ing dalem telu pira-pira tingkah asad istihbaban iku langkung disunatake. Sing pertama, kesunahan yang paling disunahkan tegese luwih afdol dilakoni. Sing pertama inda taguyuril fami. Ing dalem nalikane owahe cangkem. Owahe cangkem niku ten mriki maksude berubahnya bau mulut. Nah, niku disunahno. Min asmin saking suwene meneng, contoh suwene meneng jenengan tilem. Niku kan mboten maem, mboten ngombe, nggih mboten ngomong. Terus jajal tangi turun ngeten. Hah, mboten mawon. Niku lak seger mungkin. Nah, niku disunnahno siwakan. Pertama, taghayyuril fami min asmin wa ghairihi lan liyane asmin, liyane asm, liyane suwene meneng. Berarti saumpama contoh jenengan mantun daharan makman sing mambu, contoh mam bawang, contoh malih mam duren, niku kan ambune sangat menyengat. Lah niku disunahno siwakan. Sing pertama. Terus yang kedua, kapan malih disiwakan niku disunahno? Indal qiyamilan ing dalem nalikane tangi minan naumi saking turu. Ketika seseorang bangun tidur nalikane melek ditangi ngoten niku disunahno siwakan. Wa indal qiyamilan ing dalem nalikane tangi ila sholati marang salat. Wa indal qiyamilan ing dalem nalikane jumlah sing ngadeg nalikane ajenge nglampahi salat. Lah kula mboten beto siwak dos pundi? Damel rasukan saged rapi dingeno. Syaratnya kudu lambene dhewe. Nek lambene kancane mboten lambene dhewe disiwak. Mboten napa-napa. Napa damel serban nek bapak-bapak lan mboten napa-napa. Tegese kain niku kedah kasar. Mboten angsal sing alusan, mboten kasar. Syaratnya kudu niku. Kalih kayu siwak. Nek ten ngene kitab Lubabul Hadis niku mboten angsal tiyang niku siwakan damel 3 jenis kayu. Siwak niku namine kayu arok. Nek ten mriki mboten enten. Mboten enten daerah Timur Tengah mriki. Tiyang mantun umroh niku biasanya kan nggo siwak sak bedel sak enten. Napa tiyang mantun haji niku biasanya beto oleh-oleh saking mriki. Niku namine kayu siwak. Nek ten mriki mboten enten. Nek ten ngene kitab niku mboten angsal siwakan damel kayu as. Kayu as niku kayu sing watos ora ono wonten serate tapi angel gembyare. Nek siwak niku kan dipamah kedhik pun begar. Nah, kayu as niku mboten saged atos. Terus yang nomor kalih mboten angsal damel kayu raihan. Kayu raihan niku kayu sing wangi. Kayu wangi niku mboten angsal. Damel siwakan, damel selilit niku nggih mboten angsal. Terus yang ketiga, kayu pring. Pring niku nggih mboten angsal damel
siwakan. Keranten dawuh Kanjeng Nabi, ketiga jenis kayu niku dapat merontokkan gigi. Wong sing rande untu apa sing ape rontok? Rama. Terus mboten angsal, siwakan damel niku mboten angsal. Faedah siwakan apa? Niku sang kita pekedik. Fadilah siwakan. Tenggene kitab Tanggihul Qul niku wonten. Qala sallallahu alaihi wasallam lan dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rakaatani utawi rong rakaat bisiwakin kelawan siwakan khairun iku luweh bagus min sab'ina rakaatin tinimbang 70 rakaat biwiri siwakin kelawan tanpa siwakan. Jadi 2 rakaatnya orang yang melakukan sholat sebelum sholat yang bersiwak niku langkung utama, ganjarane luwih gede tinimbang 70 rakaate sholate wong sing ora nganggo siwak. Faedah sing pertama. Terus yang kedua, waqala sallallahu alaihi wasallam. Dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Thayyibu afwahakum." Padha mangenono, tegese nyucenono utawa memberi wewangian kepada mulut kalian semua. Thayyibu afwahakum, padha mangenono sira kabeh afwahakum ing cangkem-cangkem sira. Bisiwaki kelawan siwakan fa innahu mongko setuhune siwakan iku Thariqul Qur'an, keranten cangkem niku dalane Al-Qur'an. Dados dianjurkan kalih Kanjeng Nabi mensucikan mulut. Dados siwakan itu saged nyuceni mulut, saged memberi bau harum kepada mulut. Jadi kedah diresiki, cangkem niku kedah diresiki. Pemenang nalikane poso ngeten iki. Tapi nek poso kudu ngenteni buka. Nek pas wayah rino kok ngilangi ambune cangkem niku menurut Imam Syafi'i hukume makruh. Faslun utawi iki kono fasal suci. Wa furudul wudu, bab menerangkan tentang berwudu. Dewau sampun silakan, ini sampun toheroh, semerat jenis dan macam-macam air. Saat niki bab menerangkan tentang wudu. Faslun utawi kono fasal suci. Wa faraidul wudu utawi pira-pira fardune wudu. Tegese fardu nek saumpama jenengan nglampahi niki mawon tok niku wudune pun sah. Wa faraidul wudu'i utawi pira-pira fardune wudu. Sitatu asyaikun pira-pira perkara. An-niyatu suci iku niat indal gusli wajhi ing dalem nalikane basuh rai. Dadi panggonane niat niku ora kok ten awal niku mboten. Niat niku kedah diucapno utawa dibatin. Panggonane niat niku ten ati. Nah, kapan niat niku diucapno? Nalikane inda ghuslil wajhi, nalikane basuh rai. Basuhan pertama niku jenengan niat nawaitu wudu asli. Nah, niku pas nalikane basuh rai disertai dengan minyak. Terus yang kedua, wa ghuslul wajhi lan basuh rai. Sing pertama niat nalikane basuh rai, sing kedua basuh rai. Basuh rai ku sak pira? Batese rai niku niki pangkal rambut niki. Seret sampai ten dagu. Dagu niku mboten sampai sampeyan mboten. Sampai niki dagu. Itu sak menten niki tukule rambut pertama sampai napa niki pangkal kuping niki termasuk rai. Dadi kedah dibasuh. Sak umpami jenengan boten basuh wudune boten sah.
Terus hati-hati, niki nih biasanya sing jarang. Terus niki rambut hati-hati. Biasanya tiang ekstrim, rambut hati-hati. Niki nggih wajib dibasuh. Dan terus nek sing dawa nih, nah niki sing bahaya. Nek mriki nek dawa, niku kedah diparakno mengajeng niku. Terus dibasuh, rambut hati-hati niku wajib dibasuh. Termasuk bagian dari wajah. Karena batas dari wajah, nek dhuwur niki thukule rambut. Nek ngandhap mriki terus nek pinggir kiwa tengen pok-pokane kuping. Nah, niki kiwa tengen. Dan terus hati-hati, rambut hati-hati niku wajib dibasuh. Kula soalnya riyen nggih nate rambut dawa niku nate iku. Niku nate. Niki kula potong rambut niki. Kersane gampelaken wudu. Kersane napa sempurna wudu. Terus ngeten. Jenengan ngeten. Lah, niki niku tasih termasuk bagian rai. Kedah disempurnakno. Karena mboten wonten perkara sing sempurna tanpa kita mengusahakan perkara tersebut. Tidak ada suatu perkara yang sempurna tanpa kita bisa mengusahakannya. Jadi kedah diluwai. Sak umpama batese ning sakmene, kudu diluwai sakmene. Saumpama batasnya mengkene kudu diluwai sak menten. Semono uga mungkin ten ngene anggota-anggota liyane. Duh. Terus sing nomor 3 wal ghuslulan Bagusul yada ini lan basuh tangan loro. Ilal mirfaqo ini tumeka marang sikut loro. Terus maksudnya ngoten. Aja dipres. Kudu sak ngandhape. Nek dipres kuwatire mungkin basuhan nopo anggota litune niku mboten saged ngrotoni kenek ben, mboten saged sempurna mungkin terus kedah dipunjuli. Dados sak menten. Sak luwehe sikut. Nek kaidah fikih mboten. Terus kedah dipunjuli, mboten dipres. Wa mashu ba'di ra'silan basuh sebagiane sirah. Bagus nurijik laini lan basuh sikir luru. Ilal Ka'bah ini tumeka marang kemiren luru. Kemiren niku mata kaki niku. Wa tartibu lan tertib alamakan nyatase barang karena kang wis dhisik apa man. Dados sing pertama niat nalikane basuh rai. Terus sing kedua membasuh muka. Sing nomor 3 membasuh kedua tangan sampai siku. Sing nomor sekawan membasuh sebagian kepala. Saged mriki, saged wingking, ora kudu ngarep. Sirah niku kabeh. Biasane kan ngarep-ngarep tok. Tes. Mriki saged, mriki nggih saged niku tasih sirah. Mboten geger, mriki niku mboten geger sirah. Langsung ngeten saged. Mantun basuh sebagian sirah bagus lurijik lain membasuh kedua kaki sampai ilal Ka'bah ini tumeka marang kemiren luru kedua mata kaki. Terus nenten mriki ten masjid mriki kan wonten namine pijukan sikil. Nah niku kedah diceluk meneh. Niku banyu luwih rong pola. Luwih sempurna kados menten. Nek dibancur kedah disela-selani. Niku mungkin mlebete ten sunnah. Ten ngene sunah wudu. Jadi nek sak umpami jenengan nglampahi perkara 6 niki tok, niku wudune pun sah. Wa sunanuhu utawi pira-pira sunah wudu. Asyaratu asya iku 10 pira-pira perkara. At-tasmiyatu rupane maca bismillah. Yo bismillah ten mriki hukume napa sunnah. Keranten nglakoni perkara sing sunnah. Bagusul kafaini lan basuh epek-epek loro.
qabla idkhalihima ing dalem saurunge nglebokake tangan al inaa ing wadah. Tegese sakderenge jenengan berlanjut ke anggota yang lain niku disunahkan nyela-nyelani driji, termasuk ten gene ngandhape kuku. Biasane kuku sing radi dawa niku wonten ireng-irenge niku kedah diresiki riyen. Pucuke driji niku tasik termasuk anggota wudu. Dadi pucuk-pucuk driji niku anggota wudu tasik kedah wajib dibasuh. Nek mboten dibasuh mungkin kuwatire wudune mboten sah. Nek wudune mboten saged sempurna, salate mboten sah. Wa ghusl kafaini qabla idkhali balinaan wal madmadatu lan kamu niku nek pas nalikane poso hukume napa? Makruh. Saged batalake poso napa mboten? Saged. Nek kemudian jenengan demel es degan, demel es teh, kan batal mungkin poso. Jadi kamu hukume makruh, mboten sampai haram. Nek saged ya ora usah kamu ora apa-apa sunah. Tapi aja kamu nganggo es degan alasane kamu, tapi es degan, es teh, sirup itu batal mungkin. Pertama maos bismillah, kedua membasuh kedua telapak tangan hukumnya sunnah. Nyela-nyelani driji sak terus sing nomor 2 kemu, sing nomor sekawan wal istinsaku lan istinsak niku nyesep banyu irung. Dados banyu teng mriki jenengan sesep. Nah, niku nyesep, mboten usah sampai serot sampai jero, pengar mungkin. Sak menten tok. Batas batalnya wudu batas batalnya puasa seseorang. Nalikane poso niku ten ngene irung. Niki sak dawane jentik. Menurut Imam Syafi'i ngoten. Dados nek sampean istinsak, jenengan istinsak tapi meng nang jabone tok ngeten. Niku tasik sah-sah mawon posone. Nggih tasik boten batal. Tapi nek pun melebihi sak jentik, terus irung niki mlebet sak jentik niki, niku pun batal. Niku menurut Imam Syafi'i. Wa mashu jami'ir ra'si lan basuh sakabehane sirah. Terus dibasuh kabeh sirahe. Seret mengguri terus ngajeng. Seret. Nah niku hukume sunnah. Membasuh semua jami'ir ra'si. Wa mashul udunaini lan basuh kuping loro. Musak, mashu musak. Wa mashul udunaini lan musak kuping loro. Dohirima ing dalem jerone kuping wa batinihi jabane kuping wa batinihi lan jerone kuping. Dados basuh kuping niku jenengan nek basuh kuping, musak kuping niku bareng napa setunggal-setunggal? Bareng napa setunggal-setunggal? Jawab tok, mboten ora kudu bener. Sareng. Kedah sareng. Dados loro sret bareng. Niku nek kedah napa nek arane anggota sing kalih tegese kembar kuping niki kembar kiwa tengah. Niku kedah dibasuh barengan. Ora kena siji-siji, tapi nek jenengan mundur bisa jenengan tangan setunggale damel grojok utawa damel nyengkeli selang niku saged setunggal-setunggal. Tapi nek kuping niku kedah bareng. Ndut toyone bareng. Jobone kuping kalih jerone kuping terus dipuntir ngeten. Sret. Lah biasane sing kelewat niku niki cepitan sing bulet bukan mriki ya. Nek biasane kelewat kedah dikosoki ngono sret. Nah, Pak satunggal. Dohirihima wa batinihima, jobone kalih jerone kuping. Bimain kalawan banyu jadidin kang anyar. Wa tahlilul lihyati lan nyela-nyelani jenggot. Kathiri kang ketel. Terus nih bapak-bapak biasanya jenggote briwuk mriki boten enten yang suwe boten briwuk. Briwuk niku sunnahe disela-selani jenggote. Ora kok basuh rai tok ngeten. Niku nggih sah-sah. Cuma nek pengen angsal kesunahane jenggote niku disela-selani ngeten. Jenggot sing ketel-ketel. Wa tahlilul asabi'il yadi war rijlaini lan nyela-nyelani driji tangan war rijlaini lan driji
sikil. Jadi dirijine disela-selani ngeten. Ora kena kok dibasuh pakai entek boten saged. Disela-selani. Terus mungkin ngandhap-ngandhape kuku diresiki. Kadah toyone niku saged merotokno ten ngene anggota basuhane wudu. Wa taqdimul yumna lan dhisikake anggota kang tengen alal yusra ing atase anggota kang kiwa. Tangan nggih tengen riyin, sikil nggih tengen riyin. Misal kok kuping jenengan sing tangan setunggalnya kali selang utawa nyekeli ciduk niku kedah sing tengen riyin. Niku hukume sunnah. Mutahharatu lan suci salasan kelawan ping 3 wal mualatu lan nuli. Dadi membasuh anggota wudu 3 kali niku hukume sunnah. Dadi saumpama jenengan nglampahi fardune sing ngarep tok, sing diwau kabeh wonten 6 anggota diwau niku hukume pun sah. Dalam keadaan darurat niku biasanya kula ndamel niku sing 6 tok diwau niku. Tapi nek biasanya nggih tetep dibasuh sing 10 niki sak sunah-sunahe. Jadi sunahe angsal, fardune nggih angsal, sae wudu nggih angsal. Terus mangkene sempurnane wudu nggih angsal. Padha dilampahi sedaya. Faslun utawi iki kono fasal suwiji. Dewa pun bahas tentang sunnah kali napa fardune wudu. Kalau dikatakan ini kita sing ngelintuni perkara yang membatalkan wudu. Nawaqidul wudu'i utawi pira-pira perkara kang batalake wudu. Perkara yang membatalkan wudu niku napa mawon? Sing pertama al-khariju ta perkara kang metu min ahadis sabilaini saking salah siji dalan loro. Semua perkara yang keluar melalui jalur depan ataupun jalur belakang niku membatalkan wudu. Duka mungkin metune getih, duka metune cuma angin mawon, duka mungkin metune berupa suatu perkara yang kotor, niku wudune batal. Terus sing nomor kali asani ta kang kaping pindho an-naumu iku turu ghairu makinin kang ora netepi panggonan mak adahu ing panggonane minal ardi saking bumi. Contoh tilem sing membatalkan wudu niku nek tileme sila ngeten terus diluk ngeten niku wudune boten batal. Tapi nek pun seluku jenengan selenden terus seluku ngeten niku wudune batal. Terus miring, wudu miring. Tilem kalih miring niku nggih batal. Terus diluk ngeten sing sekirane ngapunten nggih. Bolongan dubure niku ngangkat. Bokonge niku radi ngangkat niku wudune batal. Nek wudune pengen boten batal nalikane tilem kudu tengok ngeten mawon. Boten angsal maju ngeten nggih boten angsal. Selenden mengguri nggih boten angsal apa maneh bu nek bu langsung batal jarak tuh nek ten mriki sing disebut iku netepi panggonane lungguh binarak ngeten sila bisa ketemu boten usah condong mengarep condong mengguri nyampe ngiwon boten bisa nek pengen boten batal nalikane ngrungokno khotbah biasanya niki Bapak pas nalikane Jumatan aras-arasan wudu tapi turunnya dia selenden. Lah niku wudune batal. Nek mboten batal tileme kedah sila rapat. Mboten diangkat ngeten mboten amit. Nah, ngangkat niki mboten angsal. Napa setunggal ngeten niku nggih mboten angsal. Terus bokonge niku kedah nemplek ten ngene mriki, ten ngene lemah. Niku sing mboten batal wudu. Tapi nek pun melebihi niku wudune batal. Wasali sutai kang kaping 3 zawalul akli niku ilangi akal bisukren sebab mendem au jununin utawa gendeng au igmain utawa loro.
hilangnya akal sebab mabuk ten mriki contoh mabuk perjalanan, boten mabuk-mabukan khamr, boten mabuk perjalanan sampai piyambake niku semaput, misal badhe ten Tuban nitih mobil saking mriki pun duweni wudu delarang dugi saka piyambake mutah-mutah mabuk sampai semaput hilangi akal sebab mabuk au jununin utawa lara delarang ujug-ujug nang tengah dalan gendenge omah tegese wonten saraf sing terganggu menyebabkan orang tersebut gila sesaat niku wudune nggih batal au ikma'in utawa lara hilangnya akal sebab sakit contoh semaput ujug-ujug darah rendah vertigo dan lain-lain niku nek pun ilang akale tegese semaput wudune batal ar-rabi utawi kang kaping 4 lamsul mar'ati iku demeke wong wadon al ajnabiyah kang bangsa ajnabiyah kula takon garwane jenengan niku mahram napa mboten Ibu jawab mawon mboten kan ora kudu bener mahram napa mboten sing muni mahram nganggo mahram sedaya bapak-bapak garwane jenengan mahram napa ajnabiyah mahram jawabannya salah dados bojo niku ajnabiyah nek mahram eling-eling iki mahram niku tiyang sing haram dinikah mahram niku tiyang sing haram dinikah contoh tiyang sing haram dinikah ibu mbah bule dulure bapak bude dulure ibu ponakan pokok dulur sing boten angsal dinikah niku namine mahram lah tiyang sing halal dinikah namine ajnabiyah niku tiyang sing angsal dinikah kados bojone jenengan garwane jenengan niku sedaya niku namine ajnabiyah boten mahram dados nek jenengan pun wudu gadane wudu kok salaman kalih bojone wudune batal wonten sing ngoten kata mboten semerap ora apa-apa nek ora sakniki pun semerap dadi salaman ambek bojo nalikane duwe wudune batal keranten garwa niku ajnabiyah tegese wong liya sing halal dinikah nek mahram tiyang sing haram dinikah paham al-khamisu tawi kang kaping 5 mashu farjil insani iku deme farjine anak Adam bibatinil kafi kelawan batine epek-epek nek genten gini kitab niki mabate juz kalih niku batine epek-epek nek ten gini juz 3 niku disebut sing boten batalno demek farji nomor gangsal ten mriki sing batalno wudu kan demek dine anak Adam damel batine epek-epek terus damel jerone epek-epek niki niku batal nek jenengan demek farji sing boten batal damel niki punggung tangan niki boten batal terus damel iringane epek-epek niki nggih boten batal tapi niki mungkin merawasno sing diarani iringan niku sing ndi tinimbangane engko kok wudune batal mending boten usah jadi nek akan demek batal kabeh boten mawon mestine nek damel punggung tangan utawa damel pucuke driji utawa damel iringane epek-epek niku nek demek farji ora batal tapi mungkin luweh ngati-ngatine damel punggung utawa jenengan nggo plastik mboten mawon apa nganggo gombal niku demek mboten apa-apa jadi ampun langsung damel tangan kuwatire iku melebihi batas wajar jadi nek jenengan damel iringane epek-epek demek farji damel iringan utawa damel pucuke driji engko luwih kanggone batas niku wudune batal apa ora nek kan menjadi pertanyaan iki wis nglewati batas apa urung niku tinimbang mamang penting boten usah wa makruhatil wudu'i utawi perkara sing dimakruhno nalikane wudu
Jadi wudu niku nggih wonten makruhe. Sing pertama israfu fil ma'i. Israf damel banyu. Terus israf niku berlebihan, terlalu berlebihan menggunakan air. Mestine jenengan wudu cukup nganggo banyu sak botol. Contoh nih. Cukup nganggo banyu sak botol, tapi banyu sak jeding sampean kuras damel wudu. Lah niku namine israfu fil ma'i. Terlalu berlebihan menggunakan air. Watakalu mulan ngomong bigoiri dikrin ing dalem sak liyane dikir. Berbicara selain berzikir. Jadi satu mas sampean wudu kok omong-omong ambek kancane niku wudune hukume makruh. Tapi nek zikir benten. Nek omong-omongan ora ono faedahe niku sing hukume makruh. Wal isti'anatu alaihi bi akhir. Muduni kancane membasuhkan basuhan orang lain tanpa adanya udur niku hukumnya nggih makruh. Contoh jenengan kalih rencane yuda ya aku wuduni tapi tiang niku mboten gadah sakit napa-napa tegese tiang niku wudune saged wudu piyambak tapi nyuwun tulung ten ngene jenengan. Lah niku sing dihukumi makruh. Terus buatan angsal bukan buatan angsal mungkin tibune malah dados makruh. Alladzi yahrumu 'alal muhdisi hadasan asghur, perkara yang diharamkan bagi seseorang yang memiliki hadas kecil. Yahrumu 'alaihi diharamnake ngatasé wong sing duweni hadas cilik. Pertama, perkara yang diharamkan bagi seseorang yang memiliki hadas kecil. Sing pertama as-sholatu rupane sholat. Sholat niku kedah suci dari hadas dan najis, baik hadas kecil maupun hadas besar. Syarat wajib sholat niku niku. Sing nomor loro wa tawafu lan tawaf. Tawaf niku nggih kedah suci. Menurut Imam Syafi'i kedah boten angsal kalih bojone demek niku boten angsal. Dados nek sak umpami jenengan sak waya-waya kok tidak Mekah niku kedah ndamel pendapate Imam Linturi Imam Syafi'i. Soalnya Imam Syafi'i niku nek pun tabrakan kulit kalih lawan jenis wudune batal. Sedangkan tawaf niku kudu duweni wudu. Ada seperti dari hadas kecil. Terus menggunakan kaul-kaul yang lain niku sah-sah mawon. Wa masqul mushafi lan demek mushaf wa hamluhu lan gawa mushaf. Demek mushaf saumame niki Quran, kula demek ngeten. Niki mboten angsal. Apa maneh gawa mushaf. Tapi benten malih nek ngeten. Saumpami jenengan mboten gadah wudu nggih. Niki wonten mushaf. Lha niki wonten buku liyane mushaf, tegese kitab. Jenengan beto ngeten. Jenengan boten gadani wudu, tapi niat gawa buku niki sah, boten usah wudu, boten napa-napa. Ora kudu wudu, tapi niate jenengan kudu gawa sing liyane mushaf. Sing jenenge mushaf niku kertas sampeyan tulis bismillah. Niku pun dados mushaf. Kertas sampeyan tulis sak ayat Quran niku pun dados mushaf. Faslun utawi ki kuwana fasal suci. Wal istinja utawi istinja. Istinja niku cewek. Wal istinja utawi istinja. Wajibun iku wajib minal bauli saking uyuh wal mu'itilan pipis lan ngisi. Jadi seseorang diwajibkan untuk beristinja ketika ia sudah melakukan buang air besar dan membuang air kecil, BAB atau BAK. Wal afdalu utawi kang luwih utama ayas tanja iku nyeto istinja sapa wong bil ahjari kelawan watu.
sumayut bi mongko nuling beleni ha ing istinja bil ma'i kelawan banyu. Dadi istinja jenengan cewek niku sah damel watu niku sah. Damel perkara sing nyerupani watu nggih sah. Contoh jenengan mantun pipis utawa mantun BAB. Jenengan peper utawa cewek damel watu niku sah. Dengan syarat batu yang digunakan untuk beristinja niku harus suci dari najis, harus kering dari air, dan batu tersebut harus menyerap air. Terus syarat sing nomor kali, najis niku mboten pindah saking nggene metu. Contoh jenengan mantun BAB. Terus kok wonten perkara sing delewer malih. Nah, niku mboten angsal jenengan istinja damel watu. Utawa najis niku pun berpindah tempat. Contoh mantun pipis wonten luwehane sing metu saiki terus berpindah teng ngene pupu napa ten dengkul. Niku nggih mboten angsal istinja damel watu. Syarat istinja nganggo watu mungkin. Niki sing afdol mantun jenengan istinja damel watu lajeng dibaleni malih damel toyo. Wa yajuzu lan menang apa aniyak tasira ing to ngringkes alal mai ing atase banyu. Au ala salasati ahjarin utawa ing atase telu pira-pira watu. Terus saking watu kalih banyu watu. Nek pertama nganggo watu riyin, mantun damel watu terus mungkin dibaleni nganggo banyu. Dua perkara niku saged diringkes dados tunggal. Jenengan saged ndamel toyo tok napa ndamel watu sing jumlahe wonten 3. Nek saumpama watu ora temok, misal jenengan lagi lunga ten gene alas, duwa ten gene gunung, duwa ten ora-ora kok ora nemu watu ndamel perkara sing sekirane perkara dewa niku saged nyerep toyo. Pertama, terus yang nomor kali perkara dewa niku kasar, boten alusan. Tisu niku kan kasar. Ora kok sing halus lembut kaya keramik ngeten boten. Terus perkara niku kedah suci. Suci dari najis maksudnya. Boten terkena najis. Wa yajtanibu lan ora kena nguyuh sapa istiqbalul tegese qadil hajat menika. Istiqbalul kiblati apa ngadhep kiblat, wastidbaroha lan mungkuri kiblat. Dados kita niku nek nalikane pipis utawa qadil hajat niku membuang hajat. Niku mboten angsal madhep kiblat kalih ngungkuri kiblat. Madhep mulon mboten niki mboten angsal. Ya madhep mulon utawa ngising madhep mulon niku mboten angsal. Utawa ngungkuri kiblat dengetan niku nggih mboten angsal. Fi sahra'i ing dalem ora-ora. Dadi ten ngene tempat sing terbuka. Ten ngene ora-ora. Jenengan madhep kiblat mboten angsal, ngungkuri kiblat nggih mboten angsal. Wayastani bulan ora wenang apa albaul ya fil ma'i ing dalem banyu arraqidi kang meneng. Dados jenengan pipis ten ngene toya sing meneng. Contoh sakniki mboten enten jumbleng kemarin. Nek wonten jumbleng niku kan banyu meneng. Lah jenengan mboten angsal nguyuh ten mriku. Ten ngene banyu sing meneng. Fil ma'i arraqidi wa tahta syajarati al musmirati. Ten ngaten ngene nguyuh utawa qadil hajat ten ngene ngandhape wit sing berbuah niku nggih mboten angsal. Tahta syajarati al musmirati wa fitoriqi lan ing dalem ratan wala yatakallamu wa dhilli
Wastaqoba tenggene ngandhape aup-aupan nggih boten angsal. Dados nguyuh tenggene banyu meneng boten angsal. Nguyuh utawa qadil hajat madhep lan ngungkuri kiblat nggih boten angsal. Terus nguyuh tenggene ngandhape wit sing berbuah nggih boten angsal utawa tenggene ratan nggih boten angsal. Tenggene ngisore aup-aupan nggih boten angsal. Dadi kedah tenggene nggon tertentu. Jauh dari pandangan manusia niku nggih dianjurno boten. Terus menghindari arah tiupan angin niku tenggene mabadi juz 3 wonten. Menghindari arah tiupan angin. Misal arah angine poroke ngetan. Jenengan nguyuh saking kulon utawa BAB saking kulon. Mungkin arah tiupan angine kan ngetan. Nah niku nggih boten angsal. Kedah menjauh dari pandangan manusia niku nggih kedah ngoten. Walladzi utawi perkara yang kudu kang batalake apa wudu sitatu asya iki napa sing kula pados iki. Ma perkara kharaja kang metu minas sabilaini saking dalan loro wenna mulan turu ala ghairi haitil mutamakkinin ing atase liyane netepi panggonan. Wa zabalul aqli lan ilange akal bisukrin sebab mendem au maradin utawa loro. Walam suruk sulilan demuk sing gole wong lanang al mar'ata ing wong wadon al ajnabiyah kang bangsa ajnabiyah min ghairi hailin saking tanpa aling-aling. Wa masku farjil adami lan demek farjine anak Adam bibatinil kafi kelawan batine epek-epek loro. Wa masku khalqati duburi lan demek bunder-bundere dubure anak Adam alal jadidi kang liya. Faslun utawi iki kuwana fasal suwiji walladzi utawi perkara yujibul ghusla kang majibake adus perkara yang mewajibkan mandi. Iku dibahas benjing. Saniki pun mepet lanjut kira sekawan. Jadi ten mriki, nah niki kan dek wau kula waos ten ngene mabadi. Ten ngene kita pelindungi takrib kula pados iki wau ten mriki sebelum. Ten mriki disebutaken wa mashul khalqati duburihi. Napa nih? Demek bunder-bundere dubur, tegese bolongan dubur niku. Jenengan demek damel batine epek-epek niku wudune nggih batal. Terus demek walam surrajulil al mar'ati al ajnabiyah min ghairi hailin saking tanpa aling-aling. Terus kulit langsung. Nek diwau kan boten disebutno. Terus niki disebutno min ghairi hailin saking tanpa aling-aling. Faslun walladzi yujibul ghusla wallahu a'lam bis-shawab. Gua mau salat dari sareng-sareng. Allahumma sholli